ah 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 oh oh ah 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 lah dalah kok padha padudon orang genah ki jane kepiye apa kowe sing jenenge si peci merah inggih Kyai Lurah Semar kula niki sing kondang diceluki si peci merah sang Pancasila lah kowe kuwi kula niki sing kondang diceluk Hewi Sweke Ratu Salehu sing duwe kalung niki lho niki. Kalung kula niki sithik wong sing ngerti. Ha sing ngerti iki mesti gila. Adalah mel sadulita. Wis padha gedhe tuwa padha padudon ora karuan genahe. Padha nyek-nyekan nganggo tetembungan kang kurang prayoga yen dirungokke wong akeh. Aku kerep ndelok videomu si peci merah. Kowe senenge Supoto Nadar jarine mbiyen arep ngesot saka Jakarta teko Madura yen timnas Indonesia menang lawan Bahrain apa Arab Saudi kae. Wis tok lakoni apa urung? Aja seneng Sepoto, aja seneng Nadar yen kowe ora iso nglakoni. Lupute yen nganti ana malaikat lewat ngabulke apa sing dadi pinuwunmu. Semono uga kowe, Heri Sweke. Aku uga kerep ndelok video-videomu. Kowe mbelani salah sijine wong kang dina nanging kowe uga nggunakake tetembungan kang ora becik. Yen ngono kuwi kowe padha malah ngelek-elek wong sing tok belani. Yen kowe mung pamer kalung, walah kowe iki urung ngerti. Yen dalange kuwi juga nggawa kalung sing luwih gedhe karo kalungmu. Tukang syutinge iki delokno kalunge dalange iki. Iki kalunge dalange njleni iki. Ora akeh wong sing nganggo kalung kaya ngene iki. Ha, penontone Pak D sing ngerti iki kalung apa? Komen ana kolom komentar. Terus kesik lakone. Mula saka iku kowe si peci merah sing ngaku sang Pancasila. Kudune kowe iso nggo tetembungan sing apik. Ora gampang Supoto utawa Nadar yen ora iso nglakoni. Eling Pancasila kang kaping 1, ketuhanan yang Maha Esa. Yen nganti dijabahi kowe ngesot saka Jakarta teko Madura yen rata lakon banjur kepiye? Semono uga kowe, Heri Sweke iki Semar sing ngomong. Iki Semar sing ngomong lho dudalange. Iki Semar sing ngomong. Yen kena kowe mbelani sapa wae, mbelani wong apik kuwi kudu nganggo tetembungan sing apik. Yen kowe mbelani wong apik kati tetembungan kang ora apik, padha wae kowe karo sing ngina wong mau. Mula-mulae wong loro yen pancen kowe rumangsa Pancasilais, yen rumangsa kowe cinta NKRI, ayo padha rukun. Aja gampang nggunakake tetembungan kang kurang becik sanajan kuwi amung kanggo golek viral. Ya mung iki welinge Semar, iki dudu welinge dalange, dadi kowe aja nesu karo dalange yen nganti krungu iki. Iki welinge Kyai Lurah Semar sing tresna marang bangsa iki. Ora lila nganti yen bangsa Indonesia iki dipecah belah dening wong-wong kang kaya kowe iki. Wis cukup semene wae iki welinge Semar. Muga-muga padha eling yen kowe kuwi kabeh ijeh tunggal bangsa, yaiku bangsa Indonesia.